Kucik ki nyok, kucik. Kok opo ki? Ayo Amerika. Nyok gak ora saiki ki ya kok. Iki nyalet wis. Dipikir apa ora mikir? Bah, Pak Ki. Kula niku mentok kepeksa, medhane ra digawean niku. Wah, ya. Dadi niatmu ki menak golek gawean. Nyalek kuwi ngono. Lah iki to Pak Dek, timbangane nyong lontang lantung koyo ngene. Ah, ora di gawean, golek rong sok wong rene. Ah iki mending nyalek to. Ngono ya. Ah, nggih. Ah kok ya ana partai to sing gelem nampa karo model-modele kowe iki kepiye ngono lho. Ah nggih. Duka nggih Pak Dek, Bang. Gek kula mawon nggih. Didaftarake uang niku nggih mboten ngertos. Nang panjang lulusanmu SMA yo. Nah, anu nggih, ah pripun nggih? Nggih. Ngaten nggih. Amarga niku mentok diganti tanda tangan ting napa nika jenengane? Lembaran nika? Oh, blanko. Blanko niku yo. Mboten ngerti pun. Kok ora paham. Kok kowe melu nganu ya? Nyalek ya ngono nggih. Ah itu kok nggih ngoten mawon ta. Nggih. Yo muga-muga wae yo keturutan. Sejomu kuwi apa kowe ra wedi saingan karo Andi ya? Nggih nek saged nggih. Ampun kepal nggih. Di kula gean. Nek kok nggih wah tiange niku nggih sugih to. Ya ya sugih barang maling barang itu. Ana niku kula niku tok tukang rongsok iki. Ha iya aku gumun karo kowe iki. Jancane wong-wong kene iki gek mikir karo kowe iki. Ha nek ditangeti kok ngoten niku nggih. Nek jasane nggih kula niku mentok wani mati. Anane kula teni. Arek do tegel karo kuwi to, Mak. Kok yo melas. Nek arek dimelasi banget kuwi wong saiki iki masyarakat do takon wani piro, Ji? Oh alah, Mak, Mak. Nek nggih Pak, he, jane sakniki nggih. Wong nyambut gawe yo. Mati ora nyambut gawe yo mati. Oh iya menika. Nek arene nika nggih, sinten nggih nika wong nek ni calon DPR nika sing terhormat. Iku kan dadakal to. Menawi nek di terhormat ngeten ning mentok golek gawe ya. Nek nek ngono calek-calek lah do muni wani dhuwite, wani pirane, yo kan. Kok hitung-hitungan duit sak menit sak mono, sak menit sak mono to. Ha, nek kowe iki yo berarti siap menok wani ngendhat ngono. Nggih. Kayak kula iki wani ngendhat nggih. Ngoten nggih sing nggih. Ana enten sing masyarakat kok jero milih kula niku nggih. Sing ngedakake iki monggo. Ngono ya. Yo ora ketu wong siji loro telu le milih. Ha nggih, sing penting nggih enten nek nggih ngoten. Nang iso ngendhat tenan kowe. Mboten napa-napa niku. Ngene ya, Mak. Kopi lah, salak nomor 6 toh, nomor banyak toh. Ya wis, bungo jelungo, ya kan? Insya Allah, kita tak bantu ke carane merasa ngomong topo-topo. Iya, iya. Atur lagi, dengan pun. Iya, iya. Kalau nggak mau tak usah lagi, iya, iya, iya. Atur sangat. Iya, iya. Sing hati-hati, le jujur, le temen ya. Iya, tak jual paling ringan. Iya, iya, iya. Isuri. Iya. Hati-hati ya. Iya.